Bratajaya niku bocah Kediri anake bakul tahu. Kowe ngawur. Kadang sampean iki ra ero kok. Lho, niku dalangane kula cerita kula niku. Lah kok pakemmu beda karo pakemku? Oh, jenenge dalang ki rak beda sanggit, Mas. Oh, beda versi. Beda versi sing penting temu ceritane ngoten. Sing penting intinya sama. Betul Bratajaya niku anak. Tua Koko Prabu, kula ingkang sowan. Mongko kandining tumuwuh salame mung ngawasi eling lukitaning alam kadiwedyaning dumadi supardine sangsaya ya iku pangreksaning urip ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita tak waspadakake iki tekane adiku saka negara Trigarta Prabu Susarma ya Prabu Susarman padha becik sak tekamu yayi mapan ana ing negara Ngastina kene. Nggih Koko Prabu, awit pangestu paduka Koko Prabu Duryudana niskala lampah kula mboten nyandung alangan setunggal menapa. Kabareng kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji kunjuk Koko Prabu Duryudana. Ya banget panarimaku. Banget panarimaku akarya bombong jroning pikir maragagi.
Mara gage para tamu katon sumengko pengawak bojro. Sigra kang mawa gita kang amangku gati. Ana apa Susarmo? Lho niki. Sakmenika wonten kabar ingkang hanyeng semaken dados Koko Prabu. Ingkang magepokan kelawan negari Wirata. Wirata ing dinten sakmangke sampun kelangan kekuatan. Wirata sampun koncatan kadigdayan. Ibarate macan kang tanpa siung, gajah tanpa trale, ula kang tanpa wisa. Awit menapa? Awit kekuatan negari Wirata sampun ludes keles. Niki menika Raden Patih Kincakorupa dalah rupa kinca kang sarta Raden Rajamala sampun dumugining pati Koko Prabu. Mangkono Yayi Susarmo. Niki. Lah banjur karepe Yayi Susarmo kaya kepiye? Koko Prabu, ratu menika sinebat Gong Binetara menika ratu ingkang jembar jajahane. Menapa paduka Koko Prabu Duryudana mboten kepengin hanglar jajahan. Jalaran sampun disekseni jagat saisine. Negara adikuwasa menika wonten jagat menika namung kalih setunggal, negara Ngastina, angka kalih negara Wirata. Yen to paduka Koko Prabu Duryudana kepengin Ngastina saya menjelo. Ngastina tambah kondang, tambah kuncara kedahipun paduka saged nelukaken negara Wirata. Mumpung menika negara Wirata mboten anggadhahi kekiyatan. Mangke kekuatan saking negari kula Trigarta sagah manunggal dados tunggal kekuatan kelawan barisan ing negari Ngastina. Mangke negara Wirata dikepung, negara Wirata dirampit dados kalih. Saking ngajeng barisan Trigarta, saking mingking barisan negari Ngastina. Mangke mboten nganti suruping srengenge Wirata saged rata kelawan bumi. Ajak resang ngapirang urinangkul ginempit gempit dosa ngretnaning bawana hing wilatala trontong-trontong pepadang tumrap Duryudana. Negara sing kuwat ki aja nganti loro ning siji ya kuwi negara Ngastina. Saka eguh pratikele Yayi Susarmo Wirata kudu dibedah. Pun Paman Harya Sengguni setuju nggih. Kados pundi Paman Harya Sengguni? Loro gawe. Menyelam sambil minum air, sepisan ngelar jajahan ingkang angka kalih goleki buron laron nuwun inggih punika para Pandhawa. Nek diitung nalika para Pandhawa kalah main dadu biyen 12 taun mapan ana ing alas Kamiyaka menika sampun kelar, menika sampun paripurna. Ning setunggal taun kedah umpetan ana salah sawijining negara. Yen Pandhawa durung nganti setahun umpetan ana salah sawijining negara kok wis konangan meneh, tegese Pandhawa kudu mbaleni dadi wong buangan maneh jroning 13 taun. Ngaten Paman. Lakar kasinggihan anak angger. Sinuwun Yayi Susarman ngepriye? Menawi Wirata sampun kabedah, kula mboten badhe nyuwun bondo donya sepeser kemawon. Nanging ingkang kula suwun muhung setunggal inggih menika Putri Boyongan. Putrinipun Prabu Matswapati sekaring kedaton negari Wirata nuwun inggih ingkang awewangi Dewi Utari. Iya Susarmo, pamutahmu bakal tak sembadani. Sarujuk condong rumajang. Menawi mekaten mugi antuk pengasih saking Gusti ingkang Maha Asih. Satemah ancas kula lan jengan Koko Prabu Duryudana saged kasembadan. Badhe kula bidhalaken wadyabala kula saking negari Trigarta manunggal kekuatan kelawan barisan negara Ngastina. Senika ngestaken dawuh Koko Prabu budal dina iki Susarmo.
umrih kang bala lumares budaleng pramadya sakehing prabagya abrabusana nira swarane rame kumuro indo ombake samudra yo pas
Aspa. La. Tatan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan Sawejawan yang menari Saraswati sayakti handayani mekari saya budaya Iwang Suksmana mangadi luwih payungana marang Matswamati sumrambahe para warga Gung ing negara Wirata. Niken Salindri kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun Prabu Matswamati. Mara coba pitakonku iki wangsulana kanthi jujur, aja ndok tambahi, aja ndok kurangi. Aturna apa anane Salindri? Inggih, paduka badhe ndangu menapa sinuwun? Anggonmu Suwita ana negara Wirata kene wis pirang sasi, Salindri? Anggen kula Suwita dumateng jengandika sampun setunggal taun kirang 3 dinten sinuwun. Setahun kurang 3 dina. Inggih. Sajroning setahun kirang 3 dinten niki pakaryan kula leladi dhateng Gusti Putri Utari. Wiwit saking siram pepaes
hangadi busana dahar ngunjuk ngantos mapan sare. Ya. Ripalungguhan iki beda kang rinumpaka. Petang dina kepungkur wancine tengah wengi, kowe kok ngadeg ana ngisor pojok beteng negara Wirata. Nalika kuwi kowe lagi ngopo, Salindri? Duh sinuwun. Ing sekawit kula tinimbalan Gusti Patih Kincaka kinen madhep wonten ngarsanipun. Yayi Patih Kincaka nimbali kowe perlune apa? Kula badhe dipun palakrama. Dadi kowe arep dipek bojo karo Yayi Patih Kincaka ning kowe ora gelem. Banjur Yayi Kincaka rupa-rupa kinca nduk pateni. Ngono. Yen pancen ana wong liya sing bantu karo kowe, sing dadi sranapatine Yayi Kincaka lan rupa kinca, kowe gek kandha. Krana ora tinemu nalar. Ing atase kowe bocah wedok kok bisa mateni patih sak kembaran ingkang duweni kadigdayan ingkang linuwih. Kowe kandha, Salindri. Aja wedi pangancam lan pangincime sapa wae. Kowe bloko, kowe jujur. Sapa sing bantu marang kowe anggone mateni Yayi Kincaka lan rupa kinca? Nuwun pangapunten. Mboten wonten ingkang asung pambiyantu dumateng kula. Kula piyambak ingkang Hamerjaya sinuwun Kincaka lan sinuwun rupa kinca. Menawi badhe paring pidana sumangga kanthi lila legawa, kula nampi pidana saking jengandika sinuwun Matswapati. Sedaya kula lampahi awit kula mbela dumateng kawanitan kula ingkang badhe dipun jarah rayah kaliyan kanistanipun Kincaka. Awit sedaya kala wonten paribasan cukup. Ora sah kakyan gunem kang tanpa guna. Janjane kowe bakal tak tibani hukum gantung mapan ana alun-alun negara Wirata. Nanging gandeng daramu utari nyuwun supaya diparingi pangenteng-enteng. Mula saka hukum pati tak suda dadi hukum tundung. Niken Salindri kudu ninggalake bumi Wirata. Kowe mung ngreget-ngregeti babut, kowe mung jejembri jrambah. Wong wedok sing dadi sumbring perkara, sing dadi sranapatine wong lanang kuwi ora pantes urip ana negara Wirata. Kowe kudu minggat. Kowe kudu minggat saka Wirata. Mripatku sepet nyawang raimu, Salindri. Ngaturaken agenging panuwun awit saking kawicaksanan jengandika sinuwun Prabu Matswapati. Salindri mboten dipun tibani hukum pati, namung dipun tibani hukum tundung. Nanging sepisan malih kula nyuwun kawicaksanan paduka. Kowe bakal njaluk apa? Kula nyuwun wekdal sawetawis. Kula agem kinarya pamit-pamit kalian dulur-dulur kula ingkang mapan wonten Pasar Gedhe Wirata. Sisan damel kula badhe nglunasi utang-utang kula kalian bakul-bakul ingkang mapan wonten Wirata sinuwun. Pirang dina? Pirang dina kowe bakal pamit karo mitra karuhmu? Kula nyuwun wekdal. Kula nyuwun wekdal tigang dinten kemawon sinuwun. Ya, aku paring kelonggaran saksuwene 3 dina marang jeneng sira Salindri. Nanging janji kliwat tekan 3 dina kowe isih kledang-kledang ana ing sakiwa tengene negara Wirata. Aja takon dosa tak gantung dasmu ning alun-alun. Minggat kono.
Kowe lunga sepet mripatku nyawang diapurmu Salindri. Oh. Nuwun sewu sinuwun. Menapa kepareng kula badhe sumela atur. Kangko arep matur apa Kangko? Nuwun pangapunten sinuwun. Sareng kula raos sayektosipun Salindri menika mboten lepat, Salindri menika mboten dosa. Ingkang lepat menika Patih Kincaka. Awit menapa? Awit Patih Kincaka badhe ngruda paripeksa kalian Salindri lan Salindri wantun mejahi karana sampun kepepet bingung badhe tumindak menapa. Mila kangge njagi kawanitanipun supados boten dipun gagahi kalian Patih Kincaka lan upami wonten pawongan ingkang bantu Salindri mejahi dhateng Patih Kincaka punika ugi mboten dosa, punika ugi mboten luput. Karana menapa dosinuwun? Karana tumindakipun Patih Kincaka sampun murang susila, ngremehaken dhateng derajatipun wanita. Malah kedahipun pamarentah negari Wirata paring nugraha dumateng Salindri lan kagem pawongan ingkang asung pambiyantu dumateng Salindri. Karana sampun kuwagang hamejahi dhateng Patih Kincaka lan Rupa Kinca ingkang cetha pratela sampun adamel onar wonten ing negari Wirata. Menawi paduka tumindak kados makaten pranyata tumindak menika leres-leres adil. Nyuwun pangapunten dosinuwun. Tangeh kelakone negara Wirata menika saged tentrem menawi hukum menika mboten jejeg, hukum menika mboten adil. Karana lampahing hukum namung kangge ngayomi keluarga sentana pejabating negara lan hukum menika kinarya ngayomi tiyang-tiyang ingkang sugih. Wasana hukum kangge nyiksa lan gawe rekasane wong cilik ingkang tanpa dosa sinuwun. Oh. Kanggo pinter kowe Kanggo. Tembungmu patut gunemu runtut ning emane kowe ora mawas diri. Kowe ora ngilo karo githokmu. Kowe ngerti apa tumrap tata kaprajan negara Wirata? Kowe ngerti apa tumrap hukum lawan adil? Kowe mung mantri pasar Sudra Sampali. Parandene juweh nreweteh sing dadi ucapmu. Mejang kaya dalang nuturi kaya kiai. Tembungmu yen tak rasa iki mau mung arep belani karo Salindri. Bebantu karo Salindri kareben Salindri ora ndak tundung lunga saka negara Wirata. Kowe kok leh belani nganti mati-matian. Kowe jujur. Kowe jujur Kangko. Kowe duwe hubungan apa karo Salindri? Tetep mati ya. Kowe duwe hubungan apa?
Rama, kula ingkang sowan Rama. Oh. Kula putrane ingsun sira iku wis wanci pisah lan jenenging wang iwa kulining arti ing seta kula wonten dawuh Rama Dewaji lonjo mimis sing dadi playu melar mingkus napas menapa aduh ngaturaken ketiwasan Rama Dewaji dadar pisan boten duga mono yen to sak mangke negari Wirata kedatengan mengsah Wirata ketekan mungsuh lakar kados mekaten Rama Dewaji musuh saka ngendi seta saking negari Trigarta ingkang dipun pandhegani kalian Prabu Susarma duh Dewaji lho Susarma lakar kasinggihan weh ladalah sajake Susarma duwe rasa lara ati marang panjenengan ingsun amarga tak tampik panglamare marang anakku Utari. Wekasan wanuh wani ngebak peperangan mapan ana ing negara Wirata. Yo mara gage saiki kirapna. Kirapna wadya bala praja Wirata. Dudu sapa-sapa senopatine aku dhewe kang bakal nandingi kridane Susarma. Janji ora bisa nuga sirahe Susarma aja truk Prabu Mangsapati. Rido mawur mangawur wurahan tengaraning kacurit kong maguru bangsa tata kaya putu para pangri ing turangga Hesti Segara kang tumingal perang campuh samya medhali lara tatit wileting kudu lara tatit wileting kudu
Banyuwanggong mangoncang di benjang sang adi micil Aladinyo ngedali wuwus terus swara wilaga kaya buta sing ngregil wit latalah durung suwe anggonku lumaku saka negara Ngastina wis kepapak ana pawongan gagah sapa sing dadi kekasihmu Warangka pepatih mapan ana ing negara Wirata jenengku Patih Nirbita pancen bener iki ana barisan segelar sepapan tumbak yang nyerangap kowe jati angaran payunge megar kaya jamur barat sapa sing dadi cecunduk ing laku kekesete ratu gustiku saka negara Trigarta kekesete ratu gustiku Prabu Susarma ya Prabu Susarman temenggung pangkatku aranku temenggung Salokat Katut Barat tumenggung Salokat Katut Barat pancen bener sumedya laku marep menyang ngendi nyimpang ngiwuh utawa nengen negara Wirata bakal tak bedah Ratu Wirata sing jenenge Prabu Mangsah Pati nyembah dlamalak tugele gulune anggepe apa ngremehke kelawan ratu gustiku Prabu Susarma ketitik wanuh wani nampik utawa nolak sing dadi panglamare ratu gustiku marang sekaring kedaton negara Wirata Dewi Utari ora susah melu celeng boloten kebo latengen sumingkira yen isih kepingin dawa sing dadi umurmu janji ora keduga minggat tekan negara Wirata tak babati barisanmu wani karaku entek wedine kari wanine bagus lekan golek momongan buk bonok golek pacangan merangi tatalan krajiamu leno kaprayet dan lahir kan batin tebiah datang sati kamu jotakon dosa Wirbita waya oh ah oi oi oh ah ya hei pecah jagamu Nirbita kowe hei waya wah asih
ho, do. Hei. Hei. Ah. Hei, tupak kowe. Ya. Weteko lo. Ayah. Hey, ah. Wes. Lo. Ah. Hey. Yo. Hot. Yes. Ah. Hey, ah. Awas, ho. Lo. Hi. O. Hey. Awas, hi. Hey. Lo. Ayah. Es. Hey. Ah. Ayah. Ah. Ya. Sumekian kowe. Ayo, njajal kasekben edan. Ho ah. Wah. Het ha. Was. Awas. Ayah. Hey. Ho. Ayah.
palangip datan kikrek aku satriya digdaya barang mati tak wujuti satyaku jroning ati yen mati bali iwak aku awit son labuh bangsa hanjrah arom asma reki alam dadi saksi son prawira Sopo iki? Aku Cindrawirata Raden Ratsangka pancen bener. Anakon kumandhang garba ora ana mungsuhmu kejaba Raden Ratsangka sumekean kowe. Dasar aprak lagi.
Sukal wijiling waktu Wiratia ora pangling anak Wirata Seta Buminjaya ya Prabu Susarmo pancen bener Mara gage adimu Utari tak rabine adimu Utari Lilana dadi bojoku Anyakrawati ambal denda keceh Raja Brana adimu ora bakal tuwibane marang curi nanging bakal tuwibane kasur babot mulya wibawa dadi karwa prameswari mapan ning negara Tinggarta iki Prabu Susarmo piye kawruhanana tinimbang Utari tak wenehke dadi bojomu ya lu ngadiku tak pakakne kirik cangkemmu aji kirik timbang aku ayo njogeta tak kendangi kowe ora bakal kowe bisa bedah negara Wirata lamun burung bisa mecah dadane ngilangi nyawari Seta Buminjaya geket siung apik piye-piye Diwaji mugi kawuningan kabaripun pabaratan pranyata Prabu Susarmo anggadhuh kasekten ingkang linuwih ketitik sedidik sakmangke barisan negari Wirata sami mandelong barisanipun
Seta Bumindaya ingkang putra Ambudidaya nandingi kasektenipun nggih Prabu Susarma nggih Prabu Susarmat. Nanging gagal wigar ambabar wirang kula mboten kuwagang anandingi kasektenipun Prabu Susarma Rama Dewaji Kanjeng Rama kula ingkang sowan Kanjeng Rama.